sampean iki megawane bener. Ora korupsi utawa apa. Kuwi yang pentinge kuwi. Sesuk aku yo kasih sampean. Lek wis sugih, lek wis mulya, aja lali ning kawula cilik. Aja ngidak-ngidak sing cilik. Lah kok iya dimulyakne sing aku ora bakal. Wis apa iki tinggal. Lah. Oh, mau golek kayu. Golek kayu. Oh. Bener. Sampeyan golek kayu. Wong golek kayu Drai. Sampeyan iki sapa to? Kula Joyo Kusumo saking Pertapan Sukmoilan. Joyo Kusumo saka Sukmoilan. terus tujuane Kula badhe tumuju wonten ing Majapahit. umpama tak bantu kowe gelem apa ora? Sampeyan napa ngerti? Lho, aku wong Punggawa Majapahit. Lho, tapi kok makane kaya ngono? Apa bar perang? Intine ngono. Oh, Aku iso metu ngene iki lamun ora gawe kaya ngene iki aku ora iso metu. Ngono. Oh, kados makaten. Kula derek jenengan. Ayo awek gelem tak bantu. Nggih sumangga to. Sumangga. Kaler sakit. Sampeyan iki wong lanang gawa apa to? Oh, niki to. Mereka teman kula. Ini rungokno bocah bagus. Bagus Bu. Siramu bisa mlebu ana ing kraton Majapahit ana saronone. Oh, Syaratnya napa? Syaratnya kuwi sing gawa aku. Ku nggih paksesen ngono. Oh, sampean tandur ing Kutaraja. Ya aku tak gombane. Ning Ora ora. aku ki kok rada awang-awang. Lho. Den. Iki Pak, iki mumpung ana wong jero. Lah iki apa sing dijaluk dikekne wae. Iki dalane lho, dalan. Dalan iki bener apa sing dadi kandhane sampeyan. Ora ya ora apa-apa. Kulo pikir-pikir rumiyin. Pikir iki aku ya ora iso. Rekoso. Nggih. Dak rewang abah, resiksa nggih nyebrang samudra. Tapi ngeten lho, Den. Lek menawa niki sampean gawa ana ing Majapahit, apa sampean ora dadi guyune wong Majapahit? Apa ora dene sampean? Lho, wong lanang malah gawa kembang iki. Ayo, sampean iki menurut wae. Apa yo ngono? Ayo sampean. Lah, sing penting iso sugih. Ning menapa jamin kula ngabdi wonten ing Majapahit ditampa. Lek percaya monggo ora percaya ya tak tinggal. Piye milih ndi? Sumangga. Sumangga. Yo, Menika kula pasrahaken dhateng panjenengan. tampol ya. Nggih. Sakwise tak tampa, ayo budal ing Monggo, Majapahit. monggo. Ngalor ngulon deh dalane. Ayo, ayo. Melok, melok. Kok kerise dipomoni wetenge lho. Piye to iki? Kuwi agem. Lho, pusakane Yo malah bangsa keparat kok Majapahit. ngelek-ngeleki donya iki. Kuwi apik iki jaba tok ngene jero kuwi bangsa. Ayo. Sopang nempok, ayo dirukti wae. Dirukti jero lewat dhewe. Ben mulya iki. Ayo. Ojo ngene
ini lho tok tembong piye-piye pendaran iki wis dadi momongan awake dhewe ya wis dadi momongan dhewe awake dhewe sampe gede jabrak koyo ngene sabar iki wis garise awake dhewe lek awak dhewe iki wong desa ya wis disyukuri wae penting desa ya kok kowe nyantuk turu ya wis lek misalkan iki takdire wis ora usah mbok getungi piye-piye ya kendaraan awake dhewe ayo dijogo ngono lho sing jogo yang tak turu sik jihan iki arek kowe turu ya pom turu malah tinggal dhewe kancane cangkok sampun kula cepong Mas. Kembang lho. Wah, Saiki ngene, kados pundi? sarinake janjine. Nah, waton wis ana cangkok sak kembange gelem dadi manten. Awak dhewe rabi. Iya. Ora iso ora sore. Monggo ayo Mas. Beni aku lho. Ayo kawin dik. Wonge teko. Ayo kawin. Lah kok gur wong loro til iki? Yo, sing siji toto-toto kasare apik nikah. Ya. Oh, nyepake sembarangane. Lah iya to. Pinangate. Nah, Mas. Iya, sampeyan kawin. Lah. Piye? Sampeyan nyuwun apa? Aku mau njaluk cangkok Wijaya Mulya karo kembang kocok. Cangkok dulu-dulu. Sak kembang wis ana. Kudune kawin. Aku sagu mbok rabi. Janji lho ya. Yo. Waton ora gelem bapaknya yo. Sing dikek sing di. Sintia. Iya, diparingi wae. Lah iya. Tambah Jenengan saku. yang di wujude di eneng. Yo sik.
Asik rapi kena kelak. Oh. Tapi panjenengan mboten ngapusi lho ya. Ora. Tadine mboten ngapusi lho. Ora. Angel iki. Iya. Tenan. Karene Rabi lho Kang Mas. Iya to. Cangkok Wijaya mulyane. Jadi iki. Terus kapan rabine? Ya saiki, hari ini. Tapi panjenengan langsung sing ngacak dhisik. Mosok manten ambune kaya ngono ki Pak. Cakane welek. Bener. Panjenengan Awake ada dhewe jaman kabeh lagi sakniki. nonton ning salon sik. Sesi apa? Ya wis. Tak kanane bingung sampean. Sampai wis tak turuti nang wis ngapusi ya. Ada banyu jalan ya. Nyatane pawongan kae mau iso ngupati apa sing tak ngarepke. Terus iki apa? Cangkok Wijaya mulya karo kembang kanca-kanca wis tak agem. Panjenengan papan kene aku kepengin nyawijeke. Panjenengan dadi saksinipun nggih kok bakal ana kedadian apa iki Bangku.
jenenge sapa? Kula paring asma Sundarawati. Sundarawati. Banjur panjenengan sinten? Aku Jaya Kusuma. Kang Mas Jaya Kusuma. Bener. Nanging lah kok panjenengan dumadaan wonten papan menika Cangkok Wijaya Mula mulya lan muga sekaponcoan. Yen to bisa njati ya aku pawujudane. Oh, Cangkok lan sekaponcoan limane wis nyawiji marang Sunawan Prabu. kados ngaten. Punika ingkang kula upami. Lalipun kula badhe tresna dumateng panjenengan Mas. Aku duweni rasa tresna marang sliramu. Panjenengan iki banggi tresna kula. Aku bakal ngimbangi tresnamu. Panjenengan badhe ingkang kopi dagang Mas. Iya, iya. Sundarawati. Kowe bisa sami bintang karo bocah kuwi sapa? Ya bagus. Injil Kusuma. Apa ya bener kowe Jaya Kusuma? Menika leres kula Jaya Kusuma. Sapa iki kowe? Kusuma pertapan Sukma. Sapa pertapan Sukma? Injil. Lara-lare kapiye kok kowe bisa sami bintang karo kadangku Sundarawati? Menika putri Sundarawati ngagem pawujudanipun sekaponcoan nglungguh Cangkok Wijaya Mulya. Yen to Cangkok ugi seker bisa wujudipun menika ing kula sinuwun pawujudanipun. Oh, kota Injil Sundarawati. Aku mau ngatakan karo kowe. Kowe dadi apa karo Jagala Bilawa diajeng? Kamangka diajeng. Apa sing mbok kesake wis bisa kabinakan. Mengko yen to Jagala Bilawa ngerti kowe saritan karo Jaya Kusuma. Piye kok diajeng? Kulo iki panggil jawab sini. Apa kang mungkin apa Injil. Diajeng Sundarawati. Itu aku dulu lagak pulangmu. Kaya-kaya duwe rasa tresna karo Jaya Kusuma. Semoga kowe Jaya Kusuma uga sira tresna marang adikku. Kulo tresna sanget karo putri Sundarawati suwun. Kakapati kinamcar kan kowe hari berubah. Sira pinangka sesi nggon kuasa dawuhake marang diajeng Sundarawati. Diajeng Sundarawati lan kowe Jaya Kusuma.